Iki pawange ming pras ya. Sing iso mawangi ya. Ah iya, nya pancen embuh iki. Wis. Wis, pancen lulute karo pras kok piye ta? Ah iya kowe. Aduh, gesekan meneh. Alah, gesekan meneh. Wis to. Napa kelep? Pras. Hei, Eh, Pras. Ya Allah. Ah bojomu kaya Nisa Sabian kok. Ayo. Ibarate kaya kuwi Basuki Jarmawa Beo. Ya Allah. Anak lu, Pras. Dik, aja ndelok, Dik. Iya. tak nangis meneh. Dik, aja ndelok, Dik. Tabahkan imanmu. Iya. Nek ora, Mak, zaman ke ayu. Heeh. Montok. Iya. Mon apa? Montok. Lho. Semok kok. Ning kok ngarep garan pacul. Ya Allah, Gusti. Yo, Awak Yo, kuwi, weh, nantang iki. kuwi Iki subalan. Nantang gitu. Subalan ke lho. Nek tes jahit ke mesti oke ukuran to. Pampers. Yo, di. Enggak, Mas. Enggak, Pak. Mak Endang. Oke. Tak kira. Yo, lanjut jelek. Pripun? Pras, Pras. Hei, kamu. wajibnya apa, Pras? Wajib apa Pras? Kita pemuda ya. Apa? Oh, mlebu ya. Yo. Mlebu ya berarti ya apa? Ibu. Yo, lebokke Mak. Yo. Lebokke. Ayo. Lebokke, Mak. Iya. Eh, Iya. Di anake mlebu kok. Go siji wae apa? Oh, mesake. Pras. Yo. Iya. Remuk ya. Wis. tak kono. Mak Edan. Anake Pras ki nangis ya Allah. Anake lo. Senengane ngintet tangis bocah ya. Ora apa-apa Pras. Nek aku wis bendino ngene iki. Teh jus. Ser. Paku. Ini ngapain nih, Iya, Pak? nggih. Ngawon, Pak. Nggih, menika mau tak weke kabeh. Nggih, Pak. Ora, kula mboten sah diwe ora apa, Pak. Sepenting kula dijok terus. Apa, Pak? Iya. Ora, aku Iya, ayo malah. Iya. Pras, sini bentar. padahal sesuk kuwi ro pacar langsung diputus. Yo, Mas Ferdin, asoy. Nggih. Asoy Mas. Pras anak. Iya, tidak untuk ditiru ngono. Mangke tumbas pom es ngono. Pras. Pras, engko tuh pom es. Engko lanjut mawon. Citra Rinda. Sikat. Waru-waru
nang ngendi benang lawe kloso amah yen ra koe aku Sidoarjo suarane. Wasai. Sing damai bolo. waru doyong emas doyong neng pinggir kali ayu kinclong kinclong kowe tansah tak enteni tuku apa lasa aku wis mancep goyang go Sing kalem bolo. waru doyong emas doyong neng pinggir kali ayu kinclong kowe tansah tak enteni benang lawe kloso amah yen ora kowe aku amah Seringan. pisan meneh dulur pol kele joget yo waru doyong emas doyong neng pinggir kali ayu moblong kowe tansah tak enteni tuku apa lasep tanganku wis mancep waru doyong emas doyong neng pinggir kali ayu kinclong kowe tansah Sing penting damai benang bolo. lawe kloso amah yen ra kowe aku amah Pisan meneh. kowe nak jot Sak jose. yo wite melu goyang yo waru doyong emas doyong neng pinggir kali ayu moblong kowe saiki nang ngendi benang lawe kloso amah yen ora kowe aku amah Mak Endang.